Wilujeng pepanggihan malih para putra menika kula badhe nglajengaken kados pundi caranipun nyerat tembung Jawi ingkang wonten pasanganipun. Kadosta doyan sayur. Lan menika wonten no ingkang sigek pramila mangke sonipun menika dipun serat pasanganipun. Terus caranipun mangke no menika dipun serat menapa wontenipun. No ingkang ditulis pasangane menika so. Menika kulit kacang. To nggih biasa tulis to menika pasanganipun. Nah, uwit timun. To ditulis biasa, tone pasanganipun. Monggo lajeng kemawon kados bicaranipun. Doyan sayur. Nah, do taling tarung. Do yan no biasa mboten mati doyan nika mboten dipun serat pasanganipun ning sone doyan sayur. Doyan pasangan sayur. Lajeng kulit kacang. Kulit pasanganipun kacang. Kulit kacang. Uwit timun. Uwit pasangan to timun. Uwit timun. Balapan jaran. No biasa balapa supaya ene mati. Jone ditulis pasangannya. Jaran. Balapan jaran. Nah, tambah gede menika wonten sak tembung wonten pasanganipun tambah. Mo pasangan tambah. Gede ampun kayak ngantos gelantu gede ampun ngantos gelantu gede ini gede. Do dipepat taling do. Nah, tambah gede. Anak wedhus. Anak anak supados mati mula wone ditulis pasanganipun. Dus anak wedhus. Anak wedhus. Salak bosok. Salak. Nah, mangke pasanganipun kedah wonten sandangan taling tarungipun. Kamangka mangke dipun serat salak. Nah, ngoten nika mboten kenging. Salak bosok menika. Salak pasak terus mriki menapa menika pasangan ngoten mboten kenging. Lah pripun? Palinge kedah wonten najeng menika kol. Salak. Salak pasangan taling tarung salak taling kita begitu. Salak bosok. Ngaten para putra caranipun ginakaken menapa menika pasangan supados boten klendu sing dipasangi menika angsarane wutuh. Nah, sing masangi niku pasanganipun. Jadi fungsine pasangan menika kados dene pangkon. Ngoten yen ngarepe dipasangi berarti niki aksarane sigek utawi mandheg. Niki ko sing mandheg to pasangane ko. Sing mandheg to pasangane to wonten timun. Balapan jaran sing
menapa menika sing mandheg en ya ning sing duwe pasangane sing jo ngoten sing mandheg sing duwe pasangane bo ngoten tambah gede ngoten monggo mangke dipun praktekaken nyerat piyambak matur nuwun.